L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Kakurangan vanci ngarap sari, tering wong waton, iku sa andonyo fenomena alam kang wong waton-waton, akses di watesi kanggo sumber toyo, supaya pison jaman ono ing sa anjorone wanci ngarap sari. Kementerian Ekonomi sesaken, ondeni meshab en teknologi se inovasi, maringi aktivitas kanggo kesadaran konsumen-konsumen sing diatur. Kanggo aktivitas iku, wong-wong diparingi kelonggaran supaya bisa tuku produk-produk songko importer. Sistem pemilihan umum saiki ora trep maneh ana ing keadilan khusus kanggo pitingan kesetaraan. Iki songko pak hukuman konstitusional hof advokat Serena Munslah Eset panyuwun layang sistem pemilihan kudu dites ana ing angger-angger dasar kanggo hak manungso. Ono ing dina Jumat tanggal 5 Agustus sing wis kepungkur, Hof bakal maringi persetujuan ono ing umuman iki. Kementerian Volksgesondheid wis mangerteni kanggo anak sing ninggal donya ono ing Spoedeisendehulp SIH, ono ing Akademi Sikenhuis Paramaribo, lan informasi songko Direksi Akademi Sikenhuis Paramaribo, Departemen mutusake kanggo miwiti pamriksan sebab opo semarakake anggone anak iku ninggal donya. L'espetiodi dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.